Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi teman-teman dengan saya Arifin Prabowo. Semoga puasanya lancar ya teman-teman. Dan di sini kita mau review tentang kuliner Ramadan di daerah Pagerarjo, yaitu tepatnya di Desa Pagerarjo di samping Puskesmas 2. Ini yang pertama ada es kuwut dari Sisih Wetan. Harganya berapa, Mbak? 5.000. Oh, 5.000. Nanti beli ya, Mbak. Satu ya, Mbak. Oh, iya. Yeah. Apa, Mas? Hah? Rasanya yang apa mau, Mbak? Ada anggur. Anggur. Apple, melon, mangga. Oh, rasanya macam-macam. 5.000 pesen pesen satu. Ya sing kuwi Mbak, sing penting ono iki Mbak. Ya rasane. Heeh. Oke. Santai bae Mbak, teko gawe. Ini sing dodol sapa Mbak? Oh, iki gara-gara piro Mbak? Iki apa iki Mbak? Lah ditakoni kok malah. Piro regane iki? Apa Mas? Piro Mbak? Iki apa jenenge Mbak? Lih dodolan opo iki Mbak? Sewu ya. Oh, sewu. Akhir-akhir. Akhir-akhir Selasa. Oh. Yo terus iki lubanan. Lubanan piro regane? Urap. 4.000. 4.000. Iki lenggawe niat ora iki pindah iki. Kok serius ya? Apa ge uji coba iki? Pindang. Pindang pedes 3.000. Iki es apa iki? Es kacang hijau. Kacang hijau karo apa iki? Es buah. Harganya berapa ini? 5.000. Yuk terus ini apa jenenge? Piscok. 1.000 iki. Lumpia piro? 1.000 kuwi. Namanya apa ya? Namanya gorengan. Aduh. Cumbro. Cumbro. Pangsit. Iki bakule ki apal po ora jenenge iki? Aduh. Oh bingung, namanya apa, Bu? Cumbro. Cumbro. Kalian napa niki, Bu? Pangsit. Pangsit harganya berapa, Bu? Seribuan. Oh, seribuan niki. Seribuan. Niki niki pangsit nggih. Pangsit seribuan. Oh, nggih. Sing niki bandeng. Bandeng. Bandeng presto nggih, Bu. Harganya berapa, Bu? 4.000. Yuk niki kikil. Kikil. Pinten, Bu? 5.000. Oh, 5.000. Niki? Niki rica-rica. Rica-rica napa, Bu? Rica Jaya. Oh, harganya berapa? 5.000. Monggo. Monggo. Monggo Pak Diku belanja-belanja Pak Diku. Aduh, ayo sing penting teko lebokke, Mas. Es buah harganya 5.000. Yuk niki dawet. Niki dawet. Harganya berapa, Bu? Pinten? 2.500. Oh, 2.500 gorengan iki enten tahu susur, bakwan. Bakwan. Nggih, pinten? Oh, 1.000. Oke. Okay. Mutiara. Oh, mutiara. Pintenan iki, Bu? 1.000. Oh, 1.000. Niki jangan dong. Oke, pintenan, Bu? 5.000. Oh, 5.000. Niki ayam? Berapa? Oh. Ini apa sari Mas Ripin? Muti mutiara wau. Mutiara wau. Aduh. Nggih. Enten gorengan pisang pisan? Nggih. Oh, pintenan niku? 1.000. Niki buntil. Daun lumbu. Daun lumbu. Harganya pinten iki? 2.500. 2.500. Niki enten cucur, cucur nggih. Cucur harganya pinten?
1000. Oh, 1000, 1000. Niki nek tumbas kata nonton nek diskon mboten to? Mboten. Oh, alah. Ini kalau diborong itu baru dapat diskon, teman-teman. Alah. Itu makanan orang tua, gembus. Gembus dibacem nggih. Nggih. Makanan tradisional. Pintenan iki, Bu? 1000-an. Oh, 1000-an. Iki bakule ngerti ora jeneng-jeneng iki. Apal. Iki sing ngapal wae lah. Iki sing jelas apa iki? Otak-otak piro organ iki? Otak-otak 1000-an. 1000-an. Risol mayo 2500, 2500. Iki apa Mbak iki? Pempek. Oh, cireng. Cireng sama pempek yang belakang. Oh, iki pempek mek siji tok. Oh, wis laris. Waduh, alhamdulillah. Wis payu iki, teman-teman. Iki duite, Dek, oleh cemen. Duite dipampang ngene iki, Dek, ben ketok narik liyane ben lek laris ngono ya, Dek. Cilok pangsit. Iki cilok pangsit. Kok 6000 ini dicorek iki? Diskon besar. Oh, diskon. Ini diskonnya 50%, teman-teman. Ini diskonnya 50%. Wah, 5. Sing iki. Oh, ya. Apa jenenge iki? Iki sing ana coklat apa pisang ana coklate? Piscok harganya berapa ini, Pak? 1000-an. Oh, 1000-an. Wah, murah meriah. Ono cilok mercon harganya 4.500. Sosis nugget 2.500. Ada tahu susur harganya berapa ini? Nyawu. Oh, 1000-an. Ada ceker mercon 6.000. Gorengan tempe 1000, ager-ager 1000. Ada klemet 3.000. Ada jus buah naga dan jambu biji 1.500. Gitu, teman-teman, bisa main di depan rumah Pajang. Bisa beli untuk berbuka nanti. Gitu, teman-teman, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.